saut-sautan no iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Cek iso kumpak ora gah aku ngono kuwi. Cek iso kumpak ora? Iso. Oh, iso ya. Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bersolawatan kok cium itu. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manuke. Oh, lambene. Oh, iso. Manuk gedhe manuke masak bar. Hey! Pin sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Heeh, ben penonton ora muleh. Oh, begitu. Heeh, diudani sik ya ta, ben ora muleh, ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya ngur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Heeh. Maksude iki banyu hujan, air hujan kowe iki mesti aku geting aku. Malah KSWW. Apa kuwi KSWW? Kelingan sing wis. Oh. Jenengan sekseni nggih, Pak Bu, omongane dalang ning isor lampu niku mandi, ngata. Jenengan sekseni, rampung wayangan iki ke depan mbok kapan? Gusipun lak diangkat meneh derajate karo Gusti Allah. Tenan niku. Tenan, wonten oh, percaya mawon kalih kula. Mergo bagi Gus Ipul tidak penting apapun jabatannya, yang terpenting adalah bermanfaat bagi masyarakat. Khairunnas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Mergo apapun jabatane gitu. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso ganti, camat iso tamat, lurah iso kalah. Gelar sing paling abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi unduh-unduhane pakarti lan perbuatan. Nah, cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki dibutuhkan ana era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ayo. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis sapa wae presidene sing dadi senadyan wis ketok sing dadi sapa ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono to, heeh. Dongakne apa truk kanggo Kota Pasuruan? Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun walaupun gofur gemah ripah karto toto raharjo Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Thank you.
pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Astra Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ramu ono ing TKP, ono ing lokasi ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Astra Brata Media. Oh ngono tur. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi panyuwun saka panitia yo ngono. Jane yo iman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan nganjuk ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah, ah. Mula ayo, iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta. Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Ah. Sepotono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Atos. Maka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Suwe ora jamu, jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ana Kota Pasuruan. Suwe ora jamu, jamune dicampur tomat. Ya ta, suwe ora ketemu, ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamu, jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Suwe ora ketemu, ketemu pisan I love you too. Aduh, kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku suwi lama enggak ketemu gak kamu. Mau. Salaman dong. Enggak mau. Mong durung salaman karo aku kok. Salaman kene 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 kene. Kok aku enggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku enggak mau gandeng lagi? Gandeng piye to wong laki? Kan, yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh iya, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu, salaman dulu. Kenapa? Salaman eh, bagaimana kan kabarnya? Biasanya kalau saliman gak gitu. Lah gimana kalau saliman? Saya yang di bawah tadi loh. Lah gimana tau saliman yang tadi? Yang gini-gini. Saya gak ketok wong-wong loh mas garai. Ngene loh. Tapi ya biar ngene. Oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu enggak kangen sama aku toh? Lah, piye toh? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetap semangat mau dicampur tomat mau lo jamu. Iya. Heeh toh. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi enggak ada pentas di mana gitu? Enggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Ah, tetap semangat toh, Dik? Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh? Yeah. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong, Ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya benar. Aku yang menjadi seniman, seniman ya. Seniman ya. Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniman. Ya, seniman seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Ayo salam-salam dulu ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu dong. Injih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan. Hujan. Hujan deras. Aku nih mas ketrocoan peng bolak-balik mas. Oh ngono. Iya dadi ki ning kene ki dudu keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya ning gak apa-apa tapi masya Allah subhanallah ini
benar-benar sangat banyak-banyak sekali ini penontonnya. Heeh. Luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Heeh, Gus Ipul. Gus Ipul. Heeh. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Ya. Sak rombongan, kok sak rombonge. Sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ora lekane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Heeh, ben penonton ora mulih. Oh, begitu. Heeh, diudani sik ya ta, ben ora mulih, ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksud iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki mesti aku geting aku. Malah KSWW. Apa kuwi KSWW? Kelingan sing wis-wis. Oh. Gila streaming lho wek lambi ini. Ya luar biasa. Pasuruan dik nih Ken. Nggak lah aku cedek saman ki lo malah KSWW. KSWW apa? Kelingan sing wes-wes ki mau lo mas. Oh nyapa toh. Sing uwes ki ya wes ya toh. Sing uwes ki ya wes. Sing arep ayo dibaleni. Ngono toh. Dibaleni. Ya. Dil ya ye. Dil, setuju ora iki? Ya ge ya ge. Aja gowo nendi-nendi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya ta. Kota santri ya ta. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik, apik. Apane sampean iki nak nganggo kerudung tambah cantik ya ta. Jadi umpama ning kene iki selawatan ya ta ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikeki selawatan, Dik. Upama sampean selawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa, bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Cek iso kumpak ora gah aku ngono kuwi. Cek iso kumpak ora. Iso, iso. Oh, iso ya. aku nyuwun mic-e agak dibanter kan. Hei, hei. Iso madok e. Iso mic iso bosirah barang. Selawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa Mas? Kok selawate anak soleh lo malan. Selawatan. Iya, selawat apa? Salatullah salamullah. Salatullah Rasulillah. Salatullah salamullah. Ala Yasin Habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Bersolawatan kok cium gitu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan ya enggak pantas saru ya. Nek cium. Di tempat umum adik kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang-urang. Umpama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya. Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, momo. Ini apa Pak Guru? Hei. Sopo mesti dekek kene iki. Ngawur. Lah aku mau nginceng itu. Itu wayang 18 plus. Kamu enggak boleh lihat. Heeh. Ya. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Napa? Hah? Bedet. Iki gethingku iki anggar cedhak aku iki ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Mosok ngono dadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, ngerti? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet go ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun, Pak. Hei.
kok apa-apa Gus Ipul le. Mumpung ning ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah, omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone. Duit Gus Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuk e sapa? Manuk gede manuk e? Kok lambene lambene kosong. Manuk gede manuk e masak bar. Hey! Kayak tauro. Urung tauro. Ya ora maksude, manuk ning gone omah kae Mas Sabar. Kutut, manuk kutut itu lho. Iya, domongi kok. Halo ora. Manuke lomba didemek ploget ngono kae. Ngawur rek. Manuk ning kurungan. Jenenge Seno. Tu apa? Dek niken. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa-apa. Iya. Pegangkan miku tak benakne sing bedat mau. Ya Allah. Iki miki cekelene tak benakne sing bedat ngono lho. Rumangsaku kok e. Piye? Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya to. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari boleh. Ini. Boleh. Gimana itu? Tiga ya Mas Heru, piro? Hah? Piro? Loro. Aku loro kok pelit menan. Loro. Pelit banget. Piro? Telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutuknya to Mas? Oh iya tak pasnya, aku ini ngepasnya uangnya lah aku kadang ngelak. Ya weh, wis porong kok dadanya orang rampung-rampung. Tiba-tiba bedat sak benihnya ya. Rumangsaku kok Lamunan dik, niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf Gus Ipul. Digarap musik weh ben meriah. Siap. Lamunan ke dik, untuk menghibur para warga masyarakat. Ono yang Pasuruan. Maju enggak apa-apa. Enggak maju. Monggo. Los mawon nggih. Los gol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo. Jane ning kene yo ketok. Enggak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon, Dik. Badhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki. Gamelane bar iki musik wae. Heeh. Iya. Oke, monggo. Nggih. Pindha samudra pasang kang tanpa Nasnaku brengas liramu sayang cahyaning bulan kang sumunar abyuring taman yakti seliramu kang dadi kembarkan Pasuruan. Aku dicium-cium. Uang apa kesatunya dah? Gitu. Gusipul. Gih. Mohon, anu. Monggo Gusipul. Naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Panjenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Nyun sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya Gus berupa wayang niki wayang Setyaki Gus niki kula mboten bahas napa-napa mboten bahas perkawis di kehidupan nyata tapi Setyaki sosok Setyaki di dunia pewayangan
adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih, tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di kerajaan Dwarawati niki menteri, Gus. Ah, Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gus Ipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syahalam niki. Nggih. Mohon diterima nggih, Gus. Kagem tanda hormat nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Difoto toh cah, difoto. Difoto. Nggih, nyuwun. Oh, itu ya. Oh, foto. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Rek ayo, yo. Ya. Nyanyi mana yuk? Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh, yang jaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki Mas nggih. Los. Kantor jam sekawan. Oh, matur nuwun niki semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih, nggih. Matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Sik, kene kene sik. Napa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Oh iya, kita duet. Tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Difoto ya. Sekle madep rono. Mati ya. Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lo, Mas. Mic-nya mati mic-nya. Oh iya. Ya, foto apa? Dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmara ya. Iya, wes ya, wes. Ya. Oke. Yo, terakhir duet yo, terakhir yo. Kok terakhir to? Yo, aja akeh-akeh iki. Winates sak jame. Ora bakal serno. Ojo dulu ya aku kintil nih minggu. Udah ya, wis tak turutin lo. Sudah. Udah, yo kembali yo. Bobok yo. Iso bobok lo. Makasih. Istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik ning rasane gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak yo. Kanggo penutupan. Ah, ya. Dadek ge. Thank you.
setengah jam dinggo nutukne lakon. Nah. Ya. Yo, jajal serial Angling Dharma iki piye lelakon sak rampung iki? Yo, disawang dimatke bareng-bareng ya Mas Gareng Dik Bagong. Ya, Truk. Heeh, oh, Mas. Kencan rasane, kencan jiwane, kencan kabeh para warga masyarakat ana ing Pasuruan, ya. Meseru Pantai Budak iya. Pantai Budak Bitar. Kena digui. Tata gelui segelisek. Yesu. Ala yo lu modele lah kowe. Bani kena apa dise. Dise apa? Kan sire kota. Kanisirane ngono. Kanisirane. Ben kok kanisire ngono. Mas Akbar. Ini lagi di mana? Mantep. Ini orang kepan Mas ini tapi acarane acara wayangan mantep. Boleh adem-adem. Iki lho, kaya ngono ya. Wo. Enak ta. Enggak turu. Was. Pasir. Ya lur, saat ini kita lagi ada di Pantai Budak Bitar, acara habis wayangan Mas Akbar. Bagi Mbak Sinta, nggak ngantuk Mbak Sinta? Terbayarkan, terbayarkan keindahan pantai. Mana ya? Apa indah itu? Selesai tanggapan langsung refreshing. Nyantai ya tuh ya? Ya, happy happy ya, seger. Lagi. Malah berdua-duaan piye iki? Malah berdua-duaan piye iki? Menut halimun, Mas. Halimun mayar-mayaran. Iya, nunut iki. Iki nunut halimun. Eh,
Tar, nama apa Tar? Nama apa? Kamu jimat ya? Dulu berarti ya. Berarti. Sayang kok mati. Gua mulai Tar koleksi. Gua mah rane. Rane mas ini ki. Oh, dulu berarti tenan. Ini ki serku kegolek kepiting. Nama mahane cuyuk. Anane beda. Gak bisa dimasak. Mas Akbar terciduk. Ada yang minta foto, guys. Dibantai ada yang minta foto tuh. Ya. Yeah. Pegang-pegang Mas Akbar. Beberapa di antara menyisih, guys. Nah, itu ada yang menyisih. Ada lagi yang menyisih. Nah, ini menyisih. Boleh nggon dewi-dewi. Kamar kancana iki. Ini kata gole apa lagi? Ini gole apa lagi? Cari trompet. Cari pangkang. Cari tripang. Gimana perasaan? Perasaannya sih ya. Perasaan adem. Seger masih yang ngantuk tapi terbayarkan. Tapi tadi gak ngantuk. Karena sudah bayar. Bayaran sudah dijek ke sini. Jadi plus. Ambil yang ini mangkuknya, Mak. Dari anu toh. Bukan kata
Mboten to iki wis penak iki. Cocok, maksudnya jenis kue sing iki digawe es krim iki rasanya iso match nang cangkem. Aku dadi chef dunia saiki. Komen lah ta. Asline gak iso masak bareng ya, chef dunia. Ketokne tanganmu, ketokne sithik ngono ta. Aku wis ideal mau. Ya ta. Iya. Dong mbaknya nggak mau, terlalu manis. Kenapa? Buka kacamata masih bener ya, Nek? Sebiar. Gak tau. Kok ikut cewek.
garpu harus sebelah 200. Apa? Siang. Siap siang. Siang mas, siang. Siap bener. Siap ngedik. Ke opo. Ya mas. Ya guys, ini makan kue hari raya. Dikasih es krim, ternyata enak juga ya. Match, ya toh. Tidak orang itu. Tidak kata ya. Tidak apa-apa. Aku kayak ngerti apa ya. Tidak apa ya? Ya. Mbak Ani lagi tanggapan. Emang boleh sih tanggapan oleh dia. Apa? Boleh sih tanggapan kok. Kayaknya Mbak Ani lebih disipil. Mbak apa? Mbak Ani lebih disipil. Oh no. Saya lagi makan pancake. Penres. Pancake. Sama siapa saya tak dengar langgeng enggak itu. Isone. Larang ke tombak di kulit netizen. Apa? Di kulit netizen. Oh ya guys, mau ngabarin nak makan siang.